Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa Neka itu nyata harga mati Kanti Asya Santi Jiwa Patriot sejati Rawe rantas malam putih melukis contoh baris penglihat Pancasila. Yuk. Apa sebabnya tembang 4 pilar bangsa iki mesti tak kumandangake pendak-pendak aku pentas karepe piye mak. Biyen jaman Swargi Pak Taufik Kemas dadi ketua MPR RI kuwi duweni program sing jenenge program 4 pilar bangsa. 4 pilar bangsa iki apa? Siji Pancasila. Angka 2 Undang-Undang Dasar 45 sing katelu Bhinneka Tunggal Ika genepe kaping 4 Negara Kesatuan Republik Indonesia. 4 pilar iki dadi cagak ing negarane awake dhewe. Mula bebrayan wiwit saka Sabang teko Papua kudu ngerti lan paham apa to karepe 4 pilar bangsa kuwi. Ngopo Pancasila kok kudu dijaga, Mak? Pancasila kuwi lahir tanggal 1 Juni tahun 45. Sing ide Pancasila kuwi saka Swargi Bung Karno. Negara sak jagat iki ora ana nduk komplite kaya Indonesia. Negara sing duweni paham ketuhanan, kemanusiaan, persatuan, kebangsaan, musyawarah terus keadilan kuwi ya mung Indonesia. Mula aja nganti ana dasar negara liya sing tuwuh ana ing bumi Indonesia iki. Wis Pancasila ora perlu didiskusikan meneh. Ora perlu dirembug meneh. Pancasila wis rampung. Mula awake dhewe tugase njaga Pancasila. Aja nganti ana paham-paham liyane sing bakal ganti adeking Pancasila iki. Ngono, Mak. Sing kaping 2 Undang-Undang Dasar 45. Kuwi dadi babon baku ning pernatan. Peraturan wiwit saka dhuwur nganti peraturan sing ngisor dhewe. Umpamane keputusan kepala desa. Kuwi babon baku ning hukum kuwi ana Undang-Undang Dasar 45. Nadyan to saperangan wis ana sing diamandemen. Muga-muga nggone ngrubah iki aja adoh-adoh karo cita-cita proklamasi kemerdekaan 45. Ngono. Mula Undang-Undang Dasar 45 kudu dijaga, Nduk. Sing kaping 3 Bhinneka Tunggal Ika iki negara keragaman, bentuk keragaman. Indonesia kuwi sugih basa, sugih budaya. Sugih agama. Ana pirang-pirang agama, pirang-pirang budaya, pirang-pirang pulau, pirang-pirang partai politik. Nadyan to beda topine, beda klambine ora dadi ngopo. Waton perbedaan iki bisa dadi sarana nggone njaga kuncur lan wibawane Indonesia. Lah kowe klambimu abang ora apa-apa. Klambimu kuning ora apa-apa, klambimu putih ya ora apa-apa. Muga sing beda-beda iki iso diregem dadi siji nganggo tembung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa. Sing kaping 4 Bhinneka Tunggal Ika. Wis iki harga mati. Yen ana payo-payo, ana bab-bab sing pengen ngrubuhke Indonesia, tugas awake dhewe ana ing kalangan seniman lan budayawan. Iki kudu gelem cancut gumregut jaga adeke Nuswantara. Ngono ya, Mak. Waton 4 pilar bangsa. Iki dijaga wit saka Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika lan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Waton dijaga kanthi tenanan, oh, Indonesia bakal ngancik negara sing kuncoran jayeng bawana. Ngono ya, Mak. Elok tenan. Mula tugase